Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi aulina alhamdulillahirabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayah saking arsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, ganti kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makumpal wonten ing menika majelis sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar RT 01 RW 05 wonten ing dusun lan desa. Oke, balik setah tuweni meneh. Ya Allah, karo sengarep ngamplopi melakalan. Pengawasan akbar dalam rangka peringatan Maulid Nabi sesarengan kalian keluarga besar RT 05 RW 01 Desa Dusun Telaga Wero. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa sing keprok utangnya lunas kabeh. Sing amene banter batu utangnya akeh. Muka-muka rezekine sing barokah. Atas kula panjenengan sedaya nderek rawuh, kula nderek sowan wonten ing menika majelis, mudah-mudahan rawuh panjenengan sedaya kanthi ikhlasipun manah andadosaken menika majelis majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat saha salam katur panjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunia wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bu, ibu, udan, alhamdulillah dipun syukuri niki sedaya nikmatipun Gusti. Sing penting dados menungso ampun senenge ngersula. Ibu pirsa ngertos ngersula? Cara mriki napa? Ndersula. Cara Cilacap ndersula. Cara mriki ndersula. Berarti panci kiai mriki nek ngendika belakangnya identik pakai huruf O. Oh. Berarti nek cara Cilacap gula, cara mriki cara Cilacap randa, cara mriki cara Cilacap kentang, cara mriki berarti nak cara Cilacap kontal, cara mriki kebablas dersu. Dadi menungso aja senenge dersula. Gusti Allah ngendikaken innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh, ingkang senenge ndersula. Diparingi panas ndersula, diparingi udan ya ndersula. Bareng giliran diparingi udan bareng karo panas nggone aran udan kepek ngilo. Sembarangan banget menungso panas benter jawah kabeh nikmatipun Gusti ingkang kenging toyane jawah dinten menika insya Allah sedaya penyakite dipunangkat kalian Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa dosanipun kita sedaya. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ana sukun duwe sapa
ana sukun di pangantara warga rukun warkane sapa warga rukun warga bloko salatullah salamullah kesupen iki jamaah kosida saking Kosima leres saking Magelang. Alhamdulillah, tepuk tangan dulu dong buat kosida kita saking Kosima Magelang. Sampun asring sangat kepanggih, terakhir kepanggih wonten Kuningan Jawa Barat, betul. Alhamdulillah, mudah-mudahan tambah solawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, mugi-mugi tambah syafaat. Amin Allahumma. Bu yang belakang pojok sana, halo. Iya, yang di pojok masih sadar. Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Mboten keduman. Ya Allah, mula makate sing gasih. Sing ra keduman senek tetep rejekine sing barokah. Nek jawahe awet ngene iki, kinten-kinten pengaosan tanggane Tlaga Wero, pengaosan bakda luhur, biasane rampung sase jam pinten? Dalem? Jam gangsal? Jam gangsal sore? Masya Allah. Lha mriki Tlaga Wero nek salat asar jam pinten? Setengah nang. Modele Kyai Bansari. Nek zuhur kang ngasaren ngasar ke magriben. Ya moga-moga sampai pun acara mboten wonten alangan satunggalipun menapa Allahumma. Amin Allahumma. Ana bakul balon derek pengaosan ngajine bakda luhur gone dagang pun kawit enjing. Dalam rangka sadyan dari pagi mbok pilih payune tambah kathah. Ndur jam setunggal siang ditakoni karo bakul pentol. Kang balon, dagang kawit enjing sak niki pun pajeng pinten? Halo. Mbe payu telung. Iki ana bocah cilik mlaku ngomong, "Mak, balon, Mak. Mak, balon, Mak." Mae ngomong rasah tuku balon, balone ra kena dipangan. Akhirnya nembara payu papat mergo mae ngomong ana kuwi njur asi payu nembe telu iki njur bakul pentol takon mulai. Lah saiki wis jam 1, Pak. Wis salat zuhur apa durung sampean? Durung. Lagi durung payu-payu gowo salat. Justru, Pak. Nek digowo salat niku njur pikirane adem, atine tenang, insya Allah dagang balone dadi tambah laris. Iki buktinya aku bakul pentol mangkat ngaji alhamdulillah zuhur tak gawa sholat pentol entek butuh dicolong pentol entek laris mergo digawa sholat mula rono alamu sholat disik bene pikirane tenang atine adem dagangane dadi lebih barokah apa yo pakan pentol. Ya wis aku tak titip balon sik temenanan niku.
bakul balon titip balone karo bakul pentol jur digawa salat bar salat duhur niku bakul balon jur cadean meleh ditunggu sampai jam 5 sore bareng wis jam 5 sore iku bakul pentol takon meleh karo bakul balon piye kang digawa salat dadi tambah laris kan alah ngapusi kowe jarene digawa salat tambah laris mau sak durunge salat rada mending payu telu berarti kau sholat babar blas. Aku kapok ngakoni sholat. Ono wong sholat sampe kapok gara-gara ni dikira sholat niku marakno wong suge. Ya nek kabeh-kabeh wong sholat marakno wong suge ya ora ono wong dagang balon. Ora ono wong dagang pentul. Mula diwastani ngaji ngatur jiwa dandani ati sampai niki sasine sampun Rabiul Akhir pun sanes Rabiul Awal Malik tapi tetep pangasan Maulid Nabi leres keplang-plang nek cara Cilacap kebablasan keplang-plang gak ono sing salah walaupun niki sasine sanes sasi Rabiul Awal Malik sing salah niku sing ora gelem do ngaji mula Kanjeng Nabi ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah kabeh umatku bakal manjing ana ing swarga. Kula ulang. Kullu ummati yadkhulunal jannah kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga. Amin, diamin ibu. Terlambat. Ulangi. Kullu ummati yadkhulunal jannah kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Amin Allahumma. Sebelah kiri ibu-ibu, Bu. Ibu. Ibu kepengin mlebet swarga. Kepingin aja napa kepingin sangat bapak-bapak wong lanang-lanang kemara lamun iki kawit tau mendel mawon bapake tak undangi bapakku mriki undangi bapake napa bapakane bapake Bapak aneh, saya kira manggilnya ayam imbek. Bapak aneh. Bapak aneh sombong. Bang saya buma, bapak kepingin lebet swarga napa bode? Pingin. Pak camat kepingin. Pingin napa? Dalam. Pingin mumpuni. Ya kalau Pak Camat, maaf ya Pak Camat, aku nggak mau jadi yang kedua. Ya Allah, sapa wonge sing ora gelem mlebet ana ing swarga? Jangankan Pak Kiai, jangankan Pak Camat, jangankan Pak Kepala KUA, jangankan Pak Kepala Desa. Jangankan mumpuni, jangankan panjenengan sedoyo, maling mawon kepingin mlebet swarga. Monggo ditakoni mesti jawab ya pengin mlebet swarga. Tapi Kanjeng Nabi ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga, tapi illa man abra, kecuali sing emoh. Emoh cara telaga era napa, Bu? Nek krungu ana basa emoh niku gemak. Ujarku ngai kiai wetan niku ngendikane emoh niku wegah. Temriki? Gemak. Nek sing lemu namanya gemuk. Nek temriki wegah, gemak. Napa onten tiyang sing gemak mlebet swarga, Pak?
tak ulang ke sebelah kiri mriku. Bu. Ibu. Napa wonten tiang sing gemak mlebet swarga? Wong sing megah alias gemak mlebet swarga niku Bu, ken salat jamaah gemak. Ken sedekah jariah gemak. Kon rukun karo tanggane gemak. Ken derek pengajian, ken derek istighosahan, kuwi wong gemak mlebet swarga. Mula kita diajak ngaji ngatur jiwa dandani ati sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni sing ala-ala dilereni. Jenate ngendikaaken al jannatu mustaqotun ila arba'atin nafarin. Ternyata swarga niku rindu, swarga niku kangen kali sekawan golongan ngendikanipun Kanjeng Nabi. Yang pertama, swarga rindu, swarga kangen kali menungso ingkang dalil Quran, wong-wong sing saged maca Al-Qur'an plus ngamalake. Bu. Assalamualaikum. Mriki tenggene Tlaga Perok. Wonten madrasah napa mboten? Wonten sebelah pundi madrasah itu? Sebelah mereka. Nggih. Kuburane sebelah pundi? Kaya kadar takon. Maksude kula takon madrasah njur takon kuburan. Ayo dong ngaji dhisik sadurunge ketekanan mati. Gitu maksudnya aku. Diwastani wong tua durhaka kali anak, gini ku wong tua ingkang tidak mengajarkan Al-Qur'an dumateng putra putrine. Mula anak kita ngaji teng gene madrasah Bu, ken sami bayar napa mboten? Tak ulang, Bu Fatayat niki sing kawit tau semangat. Pak Banser jawabe sing banter. Anak kita ngaji teng madrasah, ken sami bayar napa mboten? Oh, bayar tapi sithik. Bayar tapi sithik. Ya wis, sak wulan teng mriki pinten tanggene madrasah bayare? Dalem. 1.000. 1 tahun 1.000 tok. Ya Allah, kebangetan. Tenggenan kula mawon sing kampung. Sakulan itu kan bayar selangku ngewu tenggene madrasah. Umpama anak kita ngaji ke madrasah Pak, sakulan kan bayar 10.000 umpama. Murah napa murah? Enteng napa enteng? Ya jelas enteng, cok dibapake rokok sedinten pinten bungkus Pak. Rong bungkus, ya Allah kaya sepur. Sepur wera udut. Paling murah saniki rokok merek napa Pak? Rokok tingwe, linting dewe. Niku sing paling murah. Sing ana merke, rokok paling murah rokok napa? Patra. Sak bungkus regine pinten? 18.000 pirang bungkus sadina berarti 36. 36, betul? 18 pinjo. 36.000, 36.000 ping 30 dinosan. Ya Allah. 900.000 lebih sakulan go rokok eto. Ulang, 900.000 lebih sakulan go rokok eto. Maca buku, tekan iso bedurung tak tok. Iku paling murah Bu. Rokok Patra sakulan sampai 1.000.000 punjul. Ning anake kon ngaji nang gene madrasah sewulan kan bayar 10.000 nggak enam bulan. Ya Allah, pantesan Kyai Zainal sarung siji-sijine sampai nyepir. Linting mentul-mentul kaya sebeker motor. Tengah tinggal ada duit gak tuku sarung. Mula saking pun menika tanggane tambahul ghafilin dijelasaken man arada ayyakuna ibnuhu aliman
falyukrim al-ghuraba'a. Barang siapa sapa wonge kepingin gadai anak keturunan ingkang alim, maka hendaklah memuliakan piantun alim. Kepingin mulia akan kiai, titipakan anak kita tanggene pesantren, anak dokong ngaji, titipakan temadrosah, titipakan tanggene pak kiai. Bu, assalamualaikum. Dari sejak dini dipun ajari kalian Al-Quran supaya sesuk gede anak nikun duwe dasar bab agomo. Soale non sewu kula sumeret tenggene pengaosan saben kula dugi teng pengaosan. Ana ibu kok gawa putrane. Putrane niku njur padha di anyar-anyarake teng mumpuni. Ibu edo matur. Salaman karo mumpuni kok. Salaman. Bareng do salaman ibu-ibu edo matur. Mumpuni tulung anake aku disembur. Dan ketularan kaya kowe dah kula kaget lo kok harus ketularan kaya mumpuni. Maaf-maaf mohon sewu bu, ojo ketipu bungkus keto e kaya wedok solekah. Tapi kan mbek keto e kula nggih lagi belajar putrine kiai sanes ninge pondok yo dudu putrine ulama nggih sanes ayu ora ngrongos iya. Mesti ditularake ki napa nek wong kula ngantos dumugi sakmenika nggih tesi santri, tesi mondok ta alun tanggene pesantren iso ceramah ngeten iki mboten mung sekedal mung jebolan saka Indosiar njur iso ceramah. Oh, enggak semudah itu, guys. Karena metu saka Indosiar juara siji terus langsung iso ceramah. Oh, ndak begitu. Kudu mondok dhisik ngaji tenanan tenggene pesantren. Mula anak kita tenggene pesantren niku kan padha sadar, sing tuwa kondo mikir. Anak tenggene pesantren mesti do sadar ya Allah. Ini iki jebule ning pesantren kaya iwak gramih ya Allah. Dina-dina dipakani kangkung dicacat. Mung dilombok ikara nuntu ya itu. Bener panjen, masakan paling enak sak ngalam jagat raya ki masakane mae. Muga-muga mae ning omah karo pake diparingi sehat panjang umur ya Allah. Ben sesuk aku bali saka pondok iso nyicipi masakane mae kula jarene ning pesantren ki kaya gurame. Mung dipakani kangkung dicacat dilomboki. Biyen kula pertama tang pesantren ya masya Allah ora betah kula bu. Rasa-rasane tenanan kok nyasa banget. Tapi akhirnya bapak ibu teng dalem kita terus do mikir ya Allah. Anak yang kuning pesantren ki bisa urip apa ora ya Allah. Lagi ning omah mangkat sekolah be cawet disanding-sanding ya Allah. Ini pesantren kok mbai cawet dhewe. Cari nek mangan ora karo masakane mae ra gelem mangan. Kene pesantren ki mangan nopo kek bocah ya Allah. Akhire wong tani ya dadi sadar. Mula saking pun menika tenggene jamane Umar bin Khattab ana seorang bapak sampe geret anake lanang. Anake lanang diseret dilarak dibeto tengarsane Khalifah Umar bin Khattab. Bae matur ngendika langsung karo Khalifah Umar bin Khattab. Ya Khalifah, niki anak lanangi kula ya Khalifah. Dipun dasari kali kula estu-estu wis tak kon nyambut gawe tenanan, tak warai, tak ajari kon urip sing bener. Bareng gedhe kok malah nantang karo wong tuwa. Iki anak kandungku. Kula saniki pun angkat tangan mergo wis tak rumah tak didik. Bareng gedhe kok malah dadi anak durhaka. Tak pasahke karo sampean. Monggo diadili seadil-adile ya Khalifah. Tapi Khalifah Umar bin Khattab mendel mawon. Tapi si anak niki njur ngendika, "Ya Khalifah, maaf nun sewu. Kula niki sebagai anak dikasih hak untuk ngomong napa mboten ya Khalifah?" Arep matur apa kowe, Le? Ngeten niki ya Khalifah, kula diwastani anak durhaka.
Nek ono bocah durhaka, sing kula tak letakin lho ya apa ono wong to sing durhaka karo anak. Sang Khalifah mangsuli, pertakonanmu ki luar biasa, Le. Pancen nek ono bocah durhaka aja lali ya ono wong tuwa durhaka kali anak. Sapa iku wong to sing durhaka karo anak, Le? Ya ki sepisan wong tuwa yang tidak memberikan nafkah rejeki ingkang cukup kali putra-putrine. Yang kedua, geni kulong tua ingkang boten maringi asmo sae datang putra putrine. Dan yang ketiga, diwastani tiyang sebut durhaka, geni kulong tua ingkang tidak mengenalkan Al-Qur'an dumateng putrane. Niku diarani wong tua durhaka. Ya Khalifah, kula niki kawit alit gak pernah dikasih rezeki cukup kali tiyang sepuh kula. Tapi kalipun kula niki mboten diparingi asma ingkang sae. Sebab kula niki dipun paringi asma jenenge kula Juwala. Juwala niku artine anak budak, Bu. Dume mak e kula niki dinikah kali bae kula gaweane dadi pembantu asisten rumah tangga. Bareng meteng kula kula lahir kok diparingi asma Juwala. Nang kaping 3, pak e kula mboten pernah didik kula apa meleh kok ngajaraken agama. Gak pernah sama sekali. Nek ngene iki carane, kinten-kinten sing salah kula napa sing durhaka wong tuane kula. Mula jebule namanya tiang sepuh. Duwe tanggung jawab anak beratnya luar biasa. Anggo Pak Dancer langsung iklane iki nggawa anake. Matur sembah-sembah Pak Dancer. Niki siang dalu pasti nek Dancer niku sreget nderek ngerencangi pengaosan. Alhamdulillah nderek ngawal pengajian. Selalu teng pengajian pundi kemohon Dancer selalu menemani. Sampai kadang-kadang lupa istri sendiri gak dikeloni. Moga-moga Pak Dancer pun atas nama murid-murid Nahdlatul Ulama ya diuripi karo Gusti Allah diberkahi kesange. Amin Allahumma. Nek yakin Bu ngajine sampai jam gangsal sore. Ibu e kuat. Pak e sanggup. Masya Allah. Pak es sanggup ibu eku atau kurang melo-melo. Moga-moga sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma. Amin Allahumma. Mula man arada dunya fa'alihi bil ilmi wa man arada al-akhirata fa'alihi bil ilmi. Kepingin selamat dunyane ya golek ilmu, kepingin selamat akhirate ya padha sregep ngaji. Bu, lo belajar saking piyayi telaga wero. Masya Allah piyayi-piyayi mriki sregep ngibadah ya sregep nyambut gawe. Pas mangkene iki kula salaman kali ibu-ibu Fatayat mak kresak kula salaman karo paru. Apa-apa aja cilik ngati rasa isin. Pak Kiai ngendika akan wong kok semakin kasar kapal tangane tanda bersih rezeki menungso ki mau. Soale kabeh teng alam dunya niki ana ilmune, kula belajar saking tlaga wero. Jebule tangan niki nek di ilmune mahal harganya. Contoh Pak Dokter. Mergo tangane di ilmune larang regine. Ana pasien ibu-ibu nembe tandur awake do lara, gawari nggone Pak Dokter, Dok. Cobi kula niki disuntik kersane sakeca awake. Wis rene-rene, Bu. Melumah. Temenan pasiene manut melumah. Ning sak dawane melumah karo matur, Dok, jare kula arep disuntik. Disuntik kok karo melumah. Aja salah paham, Bu, niki nembe badhe diperiksa. Oh, nggih monggo-monggo diperiksa bumbunane nyuk. Nyuk. Nyuk, dadane nyuk, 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 padarane nyuk, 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 udele nyuk, nyuk, nyuk. Uwes. Kok ngisor udel barangan. Lenggar ngisor udel di nyuk, yuk jadi dokter nyuk. Dokternya matur, sana iki kemurep. Pasiennya manut kemurep. Lah niki nembe badhe kula suntik, Bu.
dokter yang mundut suntikan, maaf dibuka kroket, cekel bokong ngembel, disuntik macet. Pinten pak dokter, 150.000. Pak dokter, meneki bokong ibu eh malah dibayar. Jajal pak esing dudu dokter lo, meneki bokongnya tanggane diperkolah wong sak RT. Soale beda ilmune niku tangane. Tangane pak dokter ulian duit tapi rada beda karo tangan sing pegaweane. Nyuk, nyuk, nyuk. Nyuk, nyuk, nyuk. Nyuk, tukang napa, Bu? Tukang mandur. Kok mriki gorengan kandur sedinten bayarane pinten, Bu? 200.000. 200.000. Mboten nonton tukang kandur. Nontonnya tukang nopo. Berarti sing teng mriki nandur kopi mboten dinyuk-nyuk. Nandur bakong nggih mboten dinyuk-nyuk. Disebar. Berarti hebat niki piyayi-piyayi Tlaga Wero. Ora mau ditandur disebar niku langsung urip. Berarti tangane sono matane dhewe-dhewe. Berkah dados piyayi Tlaga Wero, mula kon padha gedhe syukure marang nikmate Gusti. Beda tangane Pak Dokter karo tangane tukang tandur. Beda malih kali niki. Suku, maaf, samparan, nuwun sewu, sikil, maaf, kaki, ngapunten, cara mriki napa? Sikil. Sikil niki menawi dingelmoni larang regane. Contoh kakange kula. Mas Muhammad Salah, Mas David Beckham, Mas Cristiano Ronaldo, Mas Messi, Mas Ozil, Mas Neymar. Kakange kula. Mergo sikile dingelmoni sekali tendang bola masuk gawang bayarane miliaran. Yo maklum karena samparane dingelmoni beda karo samparan sing pegaweane nyuk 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 sretek kesruk nyuk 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 sretek kesruk tukang ngomong tukang wis tukang ngomong dicobi dalem tukang nyuk nyuk tukang nampingi galengan nyuk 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 sretek kesruk nyuk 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 sretek kesruk tukang macul tukang macul teng mriki borongan sebab bayarane pinten dalem sesedinten borongan pak 300 alhamdulillah ya Allah sampeyan gawe UMR dhewe iki. Mergo samparane sukune dingelmoni larang regine, ternyata anggota badan kita nek dingelmoni, ya alhamdulillah ngasilke rezeki. Contoh mali niki. Tutup cangkem. Yang dia ono ki pengajian yang kenyang-kenyang kiai. Yakin wong Tlaga Wero tok. Tutuk niki menawi dielmoni mahal harganya. Contoh penyiar berita ibu-ibu pirsa ngertos Irfan Hakim kakang ipare kula. Irfan Hakim pak mandu satu acara tahun 2014 niku setunggal acara bayarannya 30 juta 2014. Magene sak wengi DM iku 3 acara DM mimpin. Berarti 30 juta ping 30 ping 3 pinten pun niku. 90 juta sak wengi. Niku taun 2014, Pak. Lah saniki wis 2021. Jelas tambah mundhak regine yo member mergo tutuke dingelmoni. Contoh mali tutuk sing dingelmoni maaf nang sewu. Allah yarham almarhumah Romo K. Haji Zainuddin MZ. Wektu taun 2008 beliau tesis sugeng diundang teng gene kampunge kula, diundang teng gene bos jamu
setunggal pengaosan satu setengah jam bisa rohnya niku 15 yuto tahun 2008 Jakarta teng Cilacap mau dijemput dibiayani perjalanannya satu setengah jam 15 yuto setunggal jam setengah yo main permaklum wong beliau ilmunya tinggi pak yo beda karo cangkeme mumpuni cangkeme mumpuni teng telaga wero mel sampai jam 5 gelodak paling alhamdulillah 10 Bu Yoman, aku ratasan tarif pak Kiai kula mendika men sewu pak Kiai ora usah golek sing akeh padha-padha sithik sing penting iso milih iku Kiai kula mendika soalnya nek sampe kok Kiai pasang tarif niku jari Kiai kula gak mungkin berkahi contoh nih kula teng Telaga Wero pasang tarif 15 yuto umpomo padahal panitia mboten badhe maringi 15 arep bae 20 tapi kan mergo pasang tarife 15 dadi akhire masih do maringi 20 wong tarife mung 15 mulo mboten pareng Kiai pasang tarif mulo kula pun tanglet mawon kali bapak panitia sing tindak gubuke kula ditangleti tarife mumpuni pinten gak tarif-tarifan sing penting akeh loh akeh niku kan masing-masing ono sing maringi seikhlase durwis mikir akeh ya ono lo ndak pernah mikiri masalah amplop boten pernah mikiri isine amplop gak pernah mikiri bisa roh sing penting kula dugi wonten ing gene pengaosan derek ngaos sareng-sareng bahkan jenengan rawuh wonten mriki do desek-desekan umpek-umpekan mohon kula kawi kula lagi mikir mikir apa khawatir mbok pilih jenengan rawuh wonten mriki mung badhe mriksani mumpuni mung khawatir ngono iki bu nek mung sekedar mriksani mumpuni oh vokalis Kosima lebih hayu ketimbang mumpuni tapi nek jenengan niate rawuh wonten mriki nderek ngaji kula nderek seneng muga-muga raketan siti sing disampaikan ana manfaate beto manfaat barokah ugi maslahah kangge warga Telaga Wero amin Allahumma amin Allahumma mula nek tiang sepue kok dereng sakit maca Al-Quran ya putra putri ini do titipakan tenggene madrasah lo tanglet bu assalamualaikum ngibadah orang nganggo ilmu ngibadah ya bubra meriki ibu Telaga Wero maaf konten apa mboten ingkang non sewu dereng sakit maca Al-Quran kata utawi maca Quran tapi dereng fasih utawi dereng lancar onten onten napa-napa ora usah do isin isin niku wis ora iso maca Quran ora gelem ngaji cilaka mencring khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu saapi-api menungso sing kersa maca Quran belajar ngamalaken mukjizatnya Quran salah satu gile adalah Al-Quran sak huruf diwaca pun dadosaken pahala luwih-luwih kok dadi menungso wis maca Al-Quran yo diamalake niku sak sae-sae menungso kula ten mriki umpama ibu-ibu dereng saged maca Quran wonten Pak Kiai Mbah Kiai donyane kang saged mucal panjenengan tenggene musala masjid betul Bu Fatayat mula teng mriki wonten fatayat muslimat dalam rangka ben ibu-ibu edha pinter ngaji. Leres Bu Nyai. Alhamdulillah wingi kula ngaji teng gene Tegal. Tegal Kabupaten Tegal, Kecamatan Balapulang. Niku ana kejadian unik. Pak Kiai kagungan jamaah pengaosan sampai 5 kelompok. Ternyata jamaah menika adalah jamaah podo cinta Al-Qur'an
sing diwucal santrinya niku dudu santri bocah-bocah ning santri lansia 20 tahun ke atas podo belajar maca Al-Qur'an. Kelompok 1 pun hafiz Qur'an sedanten. Tapi sing kelompok 2 rada telat amarga yuswane pun 70-an tahun. Ning do semangat belajar Al-Qur'an. Ternyata Pak Kiai menika ingkang sangat-sangat pinter nggone ngrangkul masyarakat. Padahal Pak Kiai niku hafiz Qur'an, tapi ngendika begini, Bapak Ibu, kula niki nggih tesih belajar. Monggo panjenengan nek dados salat asar, tindak tenggene masjid musala, panjenengan njur belajar ngaji sareng kali kula. Wong kula nggih tesih belajaran, padahal piyambake hafiz Qur'an. Tapi gini nanti kok jari tesi belajaran sehingga kelompok yang kedua antuke khotam Quran alhamdulillah ini dilaksanakan persis tenggene bulan Agustus setelah PPKM berlangsung. Dan ternyata bisone kula crito ngene iki mergo dua kelompok ingkang khotam berikutnya padha duwe nazar. Nazare indah sangat, mbah-mbah padha ngucap ya Allah. Bola nadina iki seneng banget ya. Pak Kiai gelem sabar, modal kurang haus ya. Ninggene iki ayo anggar wis tuwa nikmate dikurangi karo Gusti Allah. Sampai-sampai mangkat ngaji abun-abun ke ning masjid ya Allah. Gara-gara ning sering kejadian nanggo katok angel banget ninggo. Bola bisa nganggo katok angel tinggal bolongan siki bos siki lo. Ngene iki wong geris tuwa ya Allah. Nanging kula seneng Pak Kiai sakit sabar. Mucal kula maos ya Allah. Ning jam nek kula saged khatam Quran ya Allah. Kula kepingin banget ndang mumpuni ya Allah. Mula kula bisa cerita ini ku mereka dua kelompok yang menikah nazar kepingin ngundang kula lah bareng kula dugi mereka kaget ternyata bareng kula dugi ini lokasi pengawasannya kosong boten wonten taruh, boten wonten panggung boten wonten menungso babar blas jebule gara-gara netesi PPKM pengajian yang menikah dibubarake. Bareng kula njur tanglet kalian Pak Kiai, kula tenggene daleme Pak Kiai jebule namung hanya ada orang 30 blimbi. Sing khotam niku kakek-kakek nenek-nenek usia 20 tahun 70-an tahun, sing sami khotam wong 15. Sing tiga piyayi bapak-bapak mbah-mbah piyayi kakung, sing 12 niku ibu-ibu. Ternyata tetep pengawasannya dilaksanakan sami ngangge toga, ngangge baju wisuda. Niku pun sepuh, ning semangate niku masyaallah luar biasa dugi mereka malah kula mrebes milih longso. Jebule sepuh-sepuh do semangat maca Al-Qur'an akhire kula tegur, "Mbah, kan saged sakniki khotam njur acara syukurane nginjan menawi pun PPKM-e longgar." Lah kula matur-matur malah kula diomong, "Oh, bocah maning ora do mikir. Bisane aku njaluk khotam saiki mbok sampe durung khotam, aku kedhe setan mati." Ya kowe mung bari diundang nang kene ceramah kari ngomong rasa melu iku campur. Malah kula disenengi. Maksude kula nek pengajian iku pengin gedhe, pengajane sesuk nek koronane pun betul-betul ical. Tapi yo bener, mbok sampe ketekanan mati dhisik durung khotam malah repot. Gara-gara seneng maca Al-Qur'an diberkahi yuswane panjang sehat sakit maca Qur'an mugi-mugi diparingi istiqomah amin Allahumma. Kula badhe tanglet Bu. Ibu ana wong wedok cilbaban dina-dina maca Al-Qur'an sae napa mboten. Muga-muga istiqomah Allahumma. Anak meleh wong wadon jilbaban dina-dina maca Quran tapi lesane tesih seneng ngrasani wong
pikira-kira sing salah uangnya napa sing salah jilbabe? Sing salah jilbabe apa sing salah uangnya? Sing salah lambene. Gusti Allah negur. Wa qad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi hadithin ghairihi innahum idzan mithluhum. Artosipun, Al-Qur'an adalah kekuatan kangge menungso ingkang dipun titipi saking ngarsanipun Allah. Tapi nek panjenengan midanget krungu mriksani weruh ana wong kok sampe ngece karo Al-Qur'an, ana wong kok sampe ngelek-elek Al-Qur'an, maka jangan sampai kita duduk bersama mereka. Nek sampai kita lenggah bareng karo wong sing tukang ngelek-elek Al-Qur'an, maka derajat kita podo karo wong sing ngelek-elek Al-Qur'an. Sapa niku wong sing ngelek-elek Al-Qur'an? Contoh, dhe'e Islam, dhe'e maca Qur'an, dhe'e ngerti ana ayat waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dhe'e Islam, maca Qur'an, ngerti rukun kewajiban, tapi kok karo tangga perok ra gelem takon-takonan, sampai tahunan tukaran, sampai tahunan padu mau di sini, maka niku sing darani ngece karo Al-Qur'an, ngece karo ayate Gusti. Dhe'e Islam, dhe'e maca Qur'an, ngerti ana ayat wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Gusti Allah menghalalkan dagang, tapi Allah mengharamkan riba. Ana wong Islam, bener-bener Islam, lunga haji barangan, tapi kok malah dadi rentenir, rolas-rolas no duit, manak-manak no duit, niku ngecek karo ayate Gusti Allah, ngecek karo ayate Gusti. Temriki ana wong Islam dadi rentenir. Mboten, alhamdulillah. Oke. Wong Islam mangan duit riba ana? Mangkat ora wong. Lagu wera insya Allah piyai ini do ahli ibadah ngerti hukum kabeh lan iso jalanaken agamane. Amin Allahumma. Wis lunga haji Islam barengan ngerti ilmu ini kok malah dadi tukang rentenir tanggane utang, utangi 1.000 kok nunggake mandan rada akeh mulane malah dadi 300.000. Yang berikut yang saya ngadus niku, oh mboten, aman tenang niki. Kula ngaji tanggene yai-yai sing ngerti bab agama insyaallah temu uripe kula kawera. Amin Allahumma. Ana meleh model menungso mangkat taring sawah, mangkat taring kebon, mangkat teng tegalan nggawa pacul dhek ning gone macul pacule kenangi wates kok watese dijejeg. Kebone dek ngambani, tapi kebone tanggani nyuti. Pokoknya masih ngobrol ngono. Unten juga ya. Sampai-sampai mudalan deso, dino dipaculi. Ben tanake dhewe ngambani kok malah dalan deso nyuti. Ngono wong model ngono aku. Oke juga. Aja seru-seru. Arep babi sepiro rejeki ngono kuwi ora barokah malah milalati. Ngerti agama, ngerti hukum kok sampai nglanggar. Niku sing jenenge ngece karo ayate Gusti, ngino karo ayate Gusti. Mula monggo kita wong Nahdlatul Ulama sekali-kali kenal ke karo Mbah Gus Dur begitu. Bu. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah. Di rumah punya Al-Quran. Masya Allah. Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Disimpan. Ya masih disimpan. Monggo ditalaken, diwaos, ditadarusi. Sing dereng, monggo sami maca Al-Quran. Moga-moga sing istiqomah. Allahumma.
Bu, satu hari satu jus kuat nopo mboten? Insya Allah niki fatayat muslimat ono jamaah semaan Quran leres gak punya sewidak ibu-ibu muslimat dibagi jus pertama sarpini kalau sarpina jus dua sarmini kalau sarita berarti nek sewidak ibu-ibu sedinten pun saged khotam 30 jus alhamdulillah satu hari kula pandang setuju orang ketang saya turun ayat bu berzuhur sakain serendeng kula sak ngain bu umpamane sak jus dereng kula bar ngasar sak ngain bar magrib sak ngain dadi tengah subuh berkain monggo kita wong nadatil ulama estu kudu ora ketang sedina estu maca Al-Qur'an dene pikantuk syafaate Al-Qur'an Allahumma luwi-luwi wis maca jur diamalake Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis bisa diwaca iku wajangan guru was kita tentang cepake baik syafa'ah Allahumma amin Allahumma swarga rindu swarga kangen kali menungso ingkang dalil Quran yang kedua hafidhil lisan swarga rindu karo menungso menungso ingkang saged jaga lesane bapak editan menika ngangge masker masyaallah disiplin sangat yayi-yayi kakung. Bapak-bapak hari ini pakai masker secara harfiah panjenengan saweg jaga kesehatan. Tapi secara filosofi ngagem masker artinya ngomong ya kudu nganggo filter. Mikir dhisik nembe ngomong. Aja bar ngomong nembe mikir.
Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing sae. Mboten saged ngendikan sing sae, lebih pecik meneng cara mriki napa? Sami. Meneng mendel. Cara ngen kula Cilacap silent blues. Cilacap. Nek dereng saged ngendikan ingkang sae, lebih pecik meneng. Meneng iku lebih apik ketimbang ngomong ala. Soale terkadang jaman sakniki lesan kita mpun pindah teng jempol. Gawe status wis sing ati-ati. Aja seneng nyindir-nyindir. Sing disindir ora mikir. Tanggane melu maca malah melu kesindir. Nek weruh apa-apa, njur kula panjang sedaya aja seneng digawe status, mangkat ngaji gawe status, ketemu mumpuni gawe status. Wis gawe status? Kelat aku ngelingno. Sampai-sampai jemput anak entang sekolah, yuk gawe status. Iya nih, lagi jemput anak ke sekolah. Soalnya ayah lagi gak kuber. Iya, ayah lagi matun. Di kantor Kuala Lumpur. Sampai-sampai jaman seniki seneng ya digawe status, ono masalah digawe status, padahal ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong sengit. Jenengan ono masalah digawe status, sing ora seneng karo sampean, ngerti sampean ono masalah, mulai seneng nanti keprok. Mulai keprok ora karo tangan, karo sikil. Sekondurin jenengan lagi seneng kok digawe status. Ya Allah, suamiku paling ganteng sengalang jagat raya. Ngungkuli Mas Al. Al-aliran listrik. Alhamdulillah suamiku habis ngajak makan di luar. Habis dibeliin gelang sama kalung. Makasih ya ayam embek. Kepriye bojone ora direbut karo tanggane. Wong ngaben dino dipromosi-promosi kae. Ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong sengit. Jempol kita pun ngenjang tanggane akhirat bakalan dipun suwuni pertanggungjawaban karo tangga tepale ngomong dijogo. Apa-apa dikomentari mangkat kondangan yo kabeh dinyinyiri. Kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor ngidul kaya yuh jarang. Kayak ngerti-ngerti ngerasa ngoyo jarang. Sing hajatan wong sugih nyembleh wedhus satene gede-gede ya dirasani pamer. Sate sak kepel-kepel. Ngelelati telak. Satene cilik-cilik ya dirasani wong sugih kok pelit. Sapi sekutil-kutil. Ini kutilnya siapa di sate? Hajatane mantenan pengantin wedok ayu sing lanang nyolok ya dirasani. Ya Allah. Iya di pengantin wedok ngimpi apa? Bocah wedok ayu ayu ini gerandongan yang nganyang. Ya Allah. Giliran pengantin lanang yang ganteng sing wedok nyolok ya dirasani. Pengantin lanang yang picek. Ngomong dijogo apa malah karo tangga celak. Kata kejadian na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Tangga celak sampai bacok-bacokan parang mung gara-gara lisan yang salah ucap. Karo tangga celak takon nyelak utak taunan bocor mateng-mateng. Sampai sing ngambil apa bojone sing ora urip. Ngerti anake tangga nganti prawan 17 tahun durung nikah gone takon ora nyenengi. Prawan tuwa. Nuwun sewu nggih Bu, nggih maaf dulu jaman ibu 11 tahun 12 tahun nikah niku kan hal wajar. Leres. Betul. Ini udah tahun 2021, guys. Udah enggak ada bahasa perawan tua, hello. Aku ora mbela awake dhewe ora. Sakaya iki ngecek karo mumpuni.
ibadah mboten padune dhewe. Nggih diomongi kok aja ngrasani mbong kok malah ngrasani mumpuni. Sorry maaf ya Bu Fatayat, saya sampai 26 tahun belum nikah, bukan ora payu ya Non Sewu ya. Sing antri pirang-pirang. Karimile. Sing kasih legan putane sampean. Lagi mondok teng pesantren didongake mungkin dhek ende prinsip mumpung tesi legan, mumpung tesi tiambakan, ngajine tenanan kepingin golek pengalaman, nyambut gawe sing tenanan kepingin ngangkat derajat tiyang sepuh. Justru tesi legan semangat nyambut gawe golek pengalaman gon junjung namane wong tuwa. Hidup jomblo. Makasih Mas, seneng banget. Mana ane ki mbak kasih mesin dereng kayu rabi. Senang sepiki ya Allah. Mulai ini Pak Camat, Non Sewu, Pak Kepala KUA, Pak Kades barangan. Wingi kula niku bar meriam persis ciri-cirine kaya corona Bu. Awake panas, ngombe paracetamol ra mudun-mudun panase. Bareng ngaten niku kula ngombe paracetamol tetep tesih meriam kemawon. Awake padha lara balung padha sakit. Bengi gelibaga ra iso turu sampe siram mumet kunang-kunang persis koyok ciri-cirine wong ora nduwe duit Bu. Tapi bareng kula cek teng Siaga Medika Banyumas, bareng kula di cek PCR sogrok irunge sogrok telake bayar 1.200.000. Sedurung yang ten penurunan harga saking Pak Jokowi 1.200.000 sogrok irunge sogrok telake ken bayar. Nah, kalau yang disogrok kok kalau yang bayar jadi tak pikir udah rugi pula. Sekalian kalau rapid dipundut sampel darahnya, saya tunggu hasilnya 2 hari keluar, alhamdulillah negatif corona dan hanya gejala tipes. Sing tak jalep tipes ya aja sampai ngeriang lah ngono kuwi. Tapi kan tipes niku penyakite wong durung bojo Pak. Sering melek bengi, kurang mangan, kurang turu, meratapi nasib tipes. Tapi alhamdulillah podo-podo tipes niki dipun vaksin kalau wingi kula Bu tanggal 1 Agustus, dadi jomblo-jomblo di Indonesia tambah kuat. Denyek karo tanggo ora masalah. Yo Mbak Trompet, yo Mbak Trompet. Jadi Mbak Trompet sing durung bayu rapi. Justru setelah divaksin niku imunnya meningkat. Ngajine dadi lebih fokus mergo durung duwe pacar ora pacaran barangan, justru ngajine fokus, imune kuat, imannya meningkat. Amin Allahumma. Dadi aku 26 tahun durung bojo bukan durung payu ya Bu maaf. Sing ngantri pirang-pirang kari milih. Wingi aku nembe dilamar Bu nang wong Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur, perbatasan persis karo Kalimantan Tengah, pengusaha batu bara. Ben aku sekali-kali sombong. Ya gini ngendika begini, mumpuni aku golek bojo ki ora usah ayu. Padha-padha merongos yo ora apa-apa. Ngelamar tapi sekalian nyeleki hati. Akhirnya saya belajar jujur itu menyakitkan. Jenengan ireng tundang teng-guteng mesti mangkel. Jenengan lemu tundang brot-brot mesti bedek-bedek rasanya. Semanten nugi kula meromos tundang ngos merongos enak rasanya weteng. Lah wong lamar kok nyeleki ati. Aku ora golek bocah sing ayu padha-padha merongos tak tampa mumpuni masalah ayu ki nomor sekian. Nek sugih aku wis sugih, sing penting dadi bojone aku, sesuk wis dadi bojoku yo sing iso dandani awake dhewe. Mergo aku seneng wong wedok sing putih, langsing bening glowing. Ngono bocah karo bihun. Mulai sing lamar, tapi ya wong sing lamar ki ora pati sogeh Pak, wong ya biasa-biasa saja. Cuma agamane kuat. Bareng tak pikir ya alhamdulillah padha-padha rasake sing penting agamane pinter. Tapi bareng tak rungok-rungoke kok walaupun pinter agamane benten paham kali kula. Soale gene matur begini, mumpuni sesuk nek wis dadi bojone aku, SDS itu orang usah ke tampil ngarepi wong akeh. Aku rasa senang karo wong wedok sing tampil-tampil ngarepi wong pirang-pirang. Aku rasa senang karo wong wedok sing ceramah-ceramahan. Aku batin ya siapa sing ceramah-ceramah mau ngaku ceramah temenan. Batin kok tapi gue loh. Gue deh ngomong malek
masalah ayu nomor sekian sing pentingnya wis dadi bojone aku yo ning omah ngibadah ning omah ngurus anak ngurus omah. Masalah ayu nomor sekian sing penting yo putih menengan pinter masak. Ngono maca karo mejikom. Putih menengan meneng-meneng sedane mateng. Mejikom. Lo cantik nomor sekian sing penting ilmune agama kuat umpamine kula panjenengan sedaya putane lagi ngaji ning pesantren dangu durung wangsul-wangsul atau putane lagi merantau nanti tebi didongake muga-muga pikantuk jodoh ingkang solih napa dene solihah estu saged bangun bale wisma kanthi mawaddah warahmah wasakinah allahumma amin allahumma. Mula karo tangga teparo ngomong kudu dijaga aja sampe gara-gara lesan malah sampe taunan rata kontakonan ono tanggane kula mung gara-gara pilihan lurah bakul tempe karo bakul weluk nganti padha gelut sampe taunan rata kontakonan teng mriki teng sing kados niku kata diwonge ini ono tanggane kula tapi sing sae Pak. Saya ini kepripun pemilihan presiden beda pilihan sing lanang milih Jokowi sing wadon milih Prabowo alhamdulillah ini sing edok meteng meneh gak masalah berkono po ucapannya bisa dijaga walaupun beda pilihan tapi kok sakit jaga lisan insyaallah gampang nyambung ngake tali seduluran ojo sampe seneng ngaji seneng moco Al-Quran kok tutuk yang rasani wong eman-eman goni moco Quran yo kabeh panciona petunge tapi yo eman-eman moco Quran kok lisane sing rasani wong mula ditegur sete-sete raketara suwe-suwe dadi cetha kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina dosa lantaran omongan lantaran kuping lan mata kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulino adene kok ten apa niku Oteng jaya Allah. Ana sing matur jare suarane kula Laura lanang ora madonga. Lan langsung iki omongan aku sebenarnya saya sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang bales, Pak. Tapi yo piye meneh alhamdulillah kosimane kumpul radi sering ngiringi kula dados suara bales yo kena ditutupi. Terima kasih yo Mbak Kosima aku padamu. Bisa melengkapi kekurangan niki dados nek golek bojo sing kaya wong edok kosina niki Pak ya pinter nutuki kendang tapi ora nutuki bojone ora iso ndamu trompet karo seruling muga-muga dikeki suami kang saleh amin Allahumma Maulana ya
isin aku orang dhuwur ya sing ati ati kelawan waspada masuk-masuknya lara bapak. Moga-moga sing dawa amal pahalane Allahumma. Itu maksudnya aku suarga rindu karena menosengkan tahlil Quran, yang kedua hafidzil lisan, yang ketiga mut'imul ji'an, suarga rindu kangen karena menungso ingkang senang memberi karena wong sing kekurangan. Nah niki pas kula niki au diparingi amanah kok rada dawa Bu. Mergo niki amanah ngapunten sangat Pak Camat, Pak Kepala TUA, Bapak Kiai, Bapak Kades, niki badhe kula sampaikaken rumiyin. Ngeten niki amanahipun. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok ngegiri si tenang iki. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh warga masyarakat Logowero, khususnya warga RT 05 RW 01. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk penggalangan dana penanggulangan bencana Nahdlatul Ulama Kecamatan Bangsari, duit infak jariah sodakohnya masih di dompet ibu-ibu masing-masing. Tulisannya kados niku cuma kebablasan gue maca. Ngapunten sangat iki Bapak Ibu, kula mewakili saking keluarga besar MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Bangsari niki wonten amanah Pak sepindah panjenengan rawuh wonten mriki silaturahmi kaping kalipun derek maos derek ngaji, yang ketiga badhe ditariki jariahan Bu, kinten-kinten jenengan disuwuni jariah ikhlas napa mboten? Saestu tenanan nek ibu-ibu ikhlas kosong kanthi sangat monggo ngrogo sak dompet. Sing ra nggo dompet utang dhisik karo sebelahe. Iki saestu nek ketemu disarung tangi. Monggo bapak-bapak sami ngrogo sak kathok. Bapak e ra kathok, sarungan ra kathokan.
monggo bapak-bapak sami ngrogo sakapok saikhlase jenengan ning aja duwe prinsip yang salah lah walaupun sithik sing penting ikhlas niku kan prinsip tahun 70 seniki udah 2021 guys duwe prinsip mari ngijari ya sing akeh ya sing ikhlas amin Allahumma. Kalian yang sewu, berarti sing badhe ngedarakan kotak infak sinten? Oh, banser sama dan wajar. Banser dan wajarnya akan mengedarkan kotak infak. Kita persiapan sak inflasi pun panjenengan sumangga. Tapi kula suwun jenengan gene mangke maringi nyukani memberikan jariah. Donga dhisik kawit sak niki. Wis donga hajate panjenengan napa kemawon disebataken ya Allah. Anak iku lagi padha ngaji ning pesantren. Muga-muga padha krasa ning pesantren. Ilmune sing manfaat sing barokah. Kula diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat. Mudah-mudahan kula sak keluarga dados keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, dijauhkan dari segala wabah musibah. Anak iku lagi padha ngakoni poso, muga-muga posone estu-estu dados poso ingkang beto iman takwa dumateng Gusti Allah. Antuk kenging ibadah tenanan ditampi karo Gusti Allah cemplung 20.000. Kan rada pantes wong gamane akeh. Dongane dawa kaya sepur klunting 2 minggu. Iya ora apa-apa. Ikhlas niku kan kuate ati. Amangka sing jenengan maringi 20, maringi 50, sebelahe wonten sing maringi 2000 ya gak apa-apa. Wong ikhlas niku kan kuate ati masing-masing. Ngaten nggih Bu nggih. Ngaten nggih Pak nggih. Pangila monggo kotak infaknya saya diedarakan kalian dan lancar sumangga. Kula panjang sedaya memberikan saikhlase manah panjenengan. Mudah-mudahan tambahin manfaat barokah. Awit dana menika kangge keluarga besar panitia penanggulangan bencana atas nama Nahdlatul Ulama Kecamatan Kansari. Sumangga sambi mocok selawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah, wahadha mablabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Wahada mabalabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wahada mabalabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wahai Nabi ya Nabi, antara murid.
kotek infaknya, sorban kelilingnya, sedekah jariahnya tetap keliling. Saya mewakili segenap keluarga besar MBC Nahdlatul Ulama Bansari mengucapkan simaringi matur nuwun sangat sing boten maringi kebangetan banget sing etok-etok turu tak donake lemu kaya sapiku. Makasih, mudah-mudahan sedekah panjenengan dinten menika kangge nolak bala nalik rezeki. Rezeki kang beto manfaat, ikang beto barokah. Kita dijauhkan dari segala macam wabah dan musibah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bu, Ibu, nuwun sewu, konsep saking gene Islam begitu luar biasa tenggene Al-Qur'an. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti panene bakalan apik. Konsepe ngaten. Mula arane wong nandur mesti bakale ngun. Nandur bakale ngun. Ora nandur kok ngunduh, mungkin anu nyolong. Nandur mesti bakale ngunduh. Nandur apik kepingine panene sing apik. Tapi wong nandur elek yo aja sampe ngarep-arep kepingin panen sing apik. Wong sing nandur apik wong kadang-kadang panene kurang memuaskan. Apa melek kok wong nandur elek kepingin panen apik. Niku padha bae mengharapkan kambing mengeong. Bu, kambing kan kudune monine mengembek. Kucing monine mengeong. Lah tapi ana wong nandur elek kok kepingin panen apik. Niku ibaratnya mengharapkan kambing mengeong. Yo ora mungkin. Pramila kula panjenengan sedaya terkadang nandur sae, mong kadang-kadang lek ora dirumat malah yo dadi rusak tandurane. Yo diserang omo, diserang tikus, diserang wereng. Kurang banyu kok ora ditambahi banyu yo rusak tandurane. Mula jenenge wong nandur mesti bakale ngunduh. Nandur barang sing sae, muga-muga panene sing sae. Amin Allahumma. Sing maringi mangke niki 20.000 15.000 maringi 5.000 2.000 sedasa mboten napa-napa. Ana sing maringi 50, 100 sing mboten maringi ya ora apa-apa. Didongake tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Soale masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama fali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sapa wonge nandur amal becik siji tukule pitu. Setiap tangkai mangke cabange 100. 100 ping pitu pinten? 700. Tesi ditambah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki. Mergo dadi menungsa sing seneng sedekah. Ning ternyata swarga pun kangen rindu kali menungsa ingkang mutaimul jihan, seneng memberi karo wong sing kekurangan. Mula wong sedekah ora nunggu sugih. Wong sedekah niku ora nunggu kaya raya, soale hanya teng Islam sedekah niku saking murahe. Jenengan senyum kare kula, kula balas senyum kali panjenengan wis diwastani ibadah sedekah. Lewe-lewe kok bapake seneng awe karo tangga teparo. Almarhum didik tempat bilang begini. Kasih mani itu sare kasih mani kumpul profesional protes almatiran. Bin Pak Eklo pernah ngomongin ini pas cilik kan kulo. Sampai tok raiso nembang. Eh koncokan samu sholawat nang masjid puji pujian lo kok sing fales. Lo kok we kok is gede perawan raiso nembang. Seumuranmu ke pada pinter nembang tak jawab ikut dening Jokowi seumurane bapak jadi presiden. Pak Iqbal matur mulai bocah diomongi jawab baik bisa tak padha-padha no karo anaknya tangga ke mbak yumu kakangmu suaranya dua apik ya kue keturunanku kok iso nembang nanti kok diturun-turun ke barang tang Pak Iqbal tak jawab mulai jare bapaknya pernah matur kelapa sak tundun rak kembar kabeh
Masih kelopok kiri, kelopok dari, kelopok kopir, kelopok gabuk, parah meleh, kelopang gerbudu. Kayak kelocap, yo iku kue kelopok buduk ke. Tau ngit jawab baik. Pantesan lagi cilik ngirin. Kalau belajar ceramah niku dino-dino disengeni karo kampung ini Pak Ibu lho. Cepuling gini ku angil banget kula niki diparingi pirsa kali Pak Ibu lho. Ngapunten nggih Mbak Kosima. Aku jadi enggak enak. Suarane pas-pasan, ora pernah masuk pas lagi masuk. Ngapunten Mbak Kosima. Tapi alhamdulillah beliau-beliau niki pasti ngapunten ya apa malih panitiane. Ngapunten nggih Pak panitia. Podo-podo wedok ewang, beda-beda bakate. Iso ceramah tapi ra iso nembang. Iso nembang, ora mesti iso ceramah. Tetep menang aku. Sallallahu Nabi Muhammad. Yang keempat, swarga rindu kangen kali menungso ingkang puasa ini nafi syahri Ramadan. Ternyata swarga niku rindu karo menungso ingkang seneng nglakoni puasa Ramadan. Bahkan puasa sunnah yo dilakoni. Puasa Dawud dereng mampu, monggo puasa Senin Kemis. Senin Kemis dereng kuat, monggo setiap bulan ngepet dino ayyamul bid. Hari-hari putih tanggal 13, 14, 15 bulan Hijriah. Kok ora kuat yo ora ketang lah. Pas ngepasi dino-dino hari-hari besar Islam sumangga derek ngakoni poso sunnah dene estu pantes digandeng karo Kanjeng Nabi mlebet tenggene swargane Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong pun jam pinten iki, Bu? Jam? Jam dereng. Jam dereng iki jam opo? Jam pinten dereng? Ternyata arti terus kaya butuh nampung salat asar, arti terus kembangan amplopi kula dikurangi serta salah kula niki saleh pak biyen tanggiane jamane sahabat Abu Bakar niku ono mayit dirumati kaya mayit jaman sak niki didusi, diulesi, dikain kafani, dilebetaken tanggiane kasuraga. Ibu pirsa ngertos kasuraga? Kasuragan itu apa ya? Keranda, keranda mayit. Keranda mayit cara bansarin apa? Rondo. Oh kerendo. Kalau mirengnya rondo. Hebat tenang mayitnya numpak rondo. Soalnya gen kula jenis apa kerendo? Teng cilacan gen kula mas tanine kasuraga. Kasur kuwi tempat, raga kuwi badan. Dados kasur raga kuwi tempat kangge badan sing wis ora ana nyawane. Niku cara Cilacap. Cara Kebumen kula ing diwastani bandosan. Bandosan. Kebumen. Kebumen kula mastani bandosan. Prembun nggih niku Kebumen perbatasan Purworejo mastani andan-andan. Tenggene Purbalingga Banjarnegara sami kali nggih kula kasuraga. Tenggene daerah Brebes Tegal Pemalang Pekalongan sampai Batang mastanine Katil. Nggih Katil, tapi ono perbatasan Cilacap kali Salem Brebes gone mastani Kurungan Batang. Mungkin ngono bahasane mriko ngaten. Mula cara Cilacap kasuraga, cara Bansari kreng. Ketika niku mayit dilebetaken krendo, niku mayit badhe disolati, ucuk-ucuk dumadakan krendone obah banter banget, Bu. Kanggo kayane mayite urip nangis. Tambah penasaran sing badhe nyolati, dibukalah niku krendo. Bareng kerendane dibuka temenan pak mayite lagi uget-uget kados niki kaya jogetan TikTok niku. Niku tenggene jamane sahabat Abu Bakar. Tambah penasaran sing padhe nyolati dibukalah niku kain kafan. Bareng kain kafane dibuka apa yang terjadi saudara-saudara? Malah gun mengi mayite bal-balan.
bareng dibuka niku kain kafan, ternyata teng salah penting kain kafan ono ulah gede. Ulah apa ulah? Ya salah meleh aku. Ulah bareng dibuka kain kafane ono ulah gede banget, lagi ngelilit awake si mayit, lagi nyokot timpun ngantos dugi kerongkongane, Bu. Nyokot guru pun ngantos dugi kerongkongan. Geger sing podo nyolati, akhirnya sing podo nyolati ini kunjur podo golek gebuk. What is a gebuk? Gebuk is a pentung. Barang podo nyetel gebuk karena gebuk ini ula, ternyata ula ini bisa ngomong kayak menungso. Ula ini bilang begini, manusia, lulu pada mau gebukin gue, emang gue salah apa sama lulu pada? Gak boleh ulahnya ulah Jakarta. Kaget sing pating gebuk menungsa nebo matur, ya Allah laula pas sampe nisa ngomong kaya menungsa, iya sebab aku ula tutus sembarang ula, aku ula utusane Gusti Allah, aku tutus karo Gusti Allah kan nyokoti gulune iki mayit, mergo mayit iki waktu lagi uripe kurung wadang ora gelem sembahyang. Dadi aku dipunutus karo Gusti Allah kon nyokoti gulune iki mayit nganti tekane dina kiamat. Dadi sapa wonge wis kurung wadan ora gelem langsung sembahyang, sesuk matine cokoti ula gedhe banget. Lah ngomong-ngomong iki wis jangkir. Mbok sampe dicokot ula. Ora tanggung jawab. Ya Allah, rendah. Dalam-dalam, tapi panci wingi kula kan ngaji teng kewadungan gunung, Bu. Kula bar ngaji kewadungan gunung, jur kula mampir sholat ning mumpun lebet Wonosobo. Jebule niku wonten bapak-bapak ibu-ibu rombongan jamaah juga teng kenging gledhegane kula. Ning kula mampir teng musala, piyambake kondur teng daleme. Jur ternyata jam 4:30 niku ada ngasar. Estu niku mriki ngadeng. Geng. Akhire kula njur paham niki, kentong karo beduk teng gene Temanggung niku fungsine nggih napa? Kentong karo beduk teng masjid kita. Nyuwun sewu Kiai ngapunten, masjid kita teng gene Bangsari wonten kentong beduke mboten. Nah, niku namanya seni. Memang bid'ah tapi bid'ah hasanah. Tapi kentong beduk di masjid kita niku adalah ciptaane Wali Songo. Zamane jenati boten kentong bedukan. Soale napa? Wali Songo sing gawa tenggene tanah Jawa, karena biyen durung ana listrik, durung ana wireless, durung ana pengeras suara, durung ana yang namanya mic, apalagi mic station. Belum ada toak sehingga diciptakan kentong karo beduk bene sekali tabuh sak desa krungu kabeh. Ning aja salah paham, sing ngundangi wong salat niku dudu kentong beduke, Pak. Sing ngundangi wong salat niku ya azan karo iqomah. Kentong beduke niku namung kangge pangeling pun badhe manjing waktu salat. Sing doning kebon wangsul rumiyin, aduse mung suwe durung mlakune teng masjid. Lha niku kentong karo beduk bukan manggil orang salat, yang manggil wong salat niku azan karo iqomah. Mula tenggene Temanggung, tenggene Bansari, azan jam 5 ya ora apa-apa. Mergo azan fungsine manggil wong kon padha nglakoni salat jamaah ning masjid. Ning kentong beduk niku indah, kentonge ditutup. Tong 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 tong. Maksude para sederek masjide tesi kotong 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 masjide tesi kosong. Dan biyen gerana kon nang korana kentong beduk arep bengok-bengok silakan monggo. Silakan ngelak-lakan ini kuat. Usah pintere Wali Songo kentongnya ditabuh, beduknya ditabuh. Deng, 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 deng.
Maksudnya para sederek masjid tesi sedeng masjid tesi sedeng jenang datur yang pindah ke masjid tentang beduk yang pun ditutup kantun wayai awan ini orang yang kutara nang desa saniki podo masjid mewah magrib tersi petengan barang mana sing adan bocah cilik durung sunatan barang untuk bocah singatan ada suku singatan dah kaku suaranya ampeg untuknya kari loro ngadani kerana langsung ihm halal akbar halal akbar ihm halal akbar halal akbar ihm hasolatuh khairum selatih ku lebih becik ketimbang tun tapi belas lo kok singtangi barang gelau na singtangi malah singtangi barangi barang ayangi ku salah paham dengar dewe salah paham ternyata orang yang kutar yang desa saat ini kadang bodoh ngejude mewah makrong-makrong sing magrib-magrib badan bocah cilik turung sunatan mulanya ngaji niki boten namung sekedar sukses saking katae sing rawuh tapi pengajian sukses terlihat setelah pengajian apakah kita langkung disiplin untuk yang ibadah amung koteng temanggung sudah terbukti antara ibadah yang ibadah syariat yang ibadah golek duite podo panjenas goyong golek ma'isyah alhamdulillah sakit seimbang mudah-mudahan jenengan antuk yang ibadah dipunparing istiqomah ditetepakan islame ditetepakan imane ditambahi ihsane panitia keluarga besar warga masyarakat logo wero dipun paringi sehat panjang yuswa wisai kemanfaat ingkang barokah wargi kang ahlul ibadah dijauhkan dari wabah musibah tetes wargi kemawat warna wasakinah diparingi wilayah kang solik lan solikah keluarga ingkang ahlul jannah pungkasan yuswa sakit husnul khatimah amin Allahumma amin Allahumma pengumuman dari akhirat sabawang yang mangkat ngaji turun dipimpin doa kukupan Bali maka Bapak Ibu Jomengah ampun kondor ampun sengarumihin lo dari mantu mimpin doa sepindah lo tesi santri wakyai yang kedua kulong gih tesi tiang istri orang mungkin tadi wong lanang juga tapi kulo sewun Pak Kiai kan kersong derek mengimang itu apa ngasang tinten meniko nomor kinung saya sangat Kiai dalam dari mantu mimpin doa nomor kita lempasi santri semoga Romo Kiai, Mbah Kiai kan merek mengimai doa pengasang pintar menegak semoga saking kawula matur sembahsun sangat Bapak Camat atas nama Korpong Pincang Kecamatan Bansari matur sembahsun sangat Bapak Kepala KUA yang hadir secara langsung atas sembahsun Bapak Kepala Desa atas nama pemerintah desa Lokuwero dan keluarga besar RT 05 RW 01 mudah-mudahan kabaran sehat pandang Yuswa sang sang pun itu anjiran kondiri lucang itu pembetan antara sang tinggal kemapa sakit pinanggi mali wantan isan eskar jenis semoga berarti pun imam ikalian popok kiai saking kalau setoyo kelepatan yang mungkin pangkuntan terima kasih atas kelak perhatian mohon maaf atas kelak kekurangan sesuatu mohon bimbingan uji mohon didikan usikum panaksi ditakwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.